Luar biasa mas, yeah. Dalu niki ditimbali Pak Agus Utomo malih. Alah, kulo pun apal. Piye? Kulo kali Pak Agus terus apal ngetipal. Lah sapa ta Pak Agus? Pak Agus Pak Desa toh. Pak Kades 9 tahun mas, sampean kali kulo. Nggih. Pokoknya Pak Agus niku pun matur teng kulo. Pokoknya Pak Eko kali percil saya urip ben tahun ditanggap. Ya urip ora percaya kembomu kok sing urip. Lah piye wong ya sing nanggap ya Pak Agus tok wilayah kene iki liyane ya ora enak. Matur nuwun Pak Agus. Iya. Ya enak ya Pak Agus iki. Ya luar Pak Agus. Lah nggih luar biasa macange alhamdulillah menika jenengan kalian kulo Pak Agus sak keluarga dipun paringi sehat. Amin. Akhire kepanggih malih ngeten niki acarane syukuran leres engkang putra putra Mas Anggar Angga Angga oh, iya, Mas Angga. Angga Adi Wangsa Pratama SH MKN S2 Mas yo wah aku S1 menengahe S1 kok sombong ya mburi S1 menengahe dadi niki nek syukuran niku niate pun sae lho macange nggih kados ngeten niki Pak Gus lak setiap tahun mesti wayang dalangi Ki Eko Prisdianto Tulungagung dagelane Percil CS lagune ya kanggo Riko iki sing Gus sampe apal aku katelao lurah Agus kanggo Riko iki sebab saestu pokoke lah lagu ora iki mangke mboten dibayar kula atur yo kelangenan kuwi beda nggih kelangenan menika remenane tembang-tembang Banyuwangi nggih contone Demi Wandra niku Pak Agus pun apal apal saestu niki acate kan syukuran jenengan pun matur napa Pak Eko wau niki wau yo selamat anggone dilantik menjadi anggota DPRD Kabupaten Blitar fraksi Gerindra ngene lho Pak mudah-mudahan menjadi wakil sing amanah ngene lho Pak amin iki kan ngene lho mase samane ditanggap setiap tahun ning kene mosok yo ora ngekek hadiah-hadiah apa piye ning kene Mas Angga hadiah apa lho sampean setiap tahun lho ditanggap ning kene ngene iki lho aku wis mikir mesti regoku lu wawas mbiyen neh iki mesti tapi masa yo iya toh ya yo ora apa-apa justru sing kaya ngene iki kudu diteruskan ya sampean ngekek apa engko mau cara Mas Angga yang munggah sampean kaya apa jajal lelah cara aku dadi dalang tak kaya gunungan sitok ora rugi aku Mas iki regane larang. Alah alah, lha aku dadi dalang untung aku dagelan. Iya. Sik, lha aku dadi dalang kayak terus sampean dadi dagelan sing 8 kali ditimbali. Blangkon. Bangkrah apa? Blangkon iki pinganane dinyang kok mboten. Ya iki dagelane dinyang 100 juta ra tak kene. Nah, mboten diparingke. Blangkon ngono ki 100 juta. Lha Gus Mita dinyang sakmono aku lho 100 juta ra tak kene. Gus Mita dinyang 1 miliar ra dingene. Ora kan. Blangkon ngene iki. Lah 100 sandase ora kuculuk. Sing apik wenehno, Mas. Wenehno. Niki niku kula niku pun matur nuwun sanget. Kula mlebet jebleng niki wau. Nggih. Kapureh mlebet to. Nggih. Pun mangke mawon. Apal aku masakane apal gitu Pak. Apa masakane biasae? Wis mesti ana oseng-oseng iki mesti ning kene. Daharan enak-enak, mangane biasane pojokan ngono kuwi. Apal bos iki wong omahku dhewe lho kene iki. Oh iya iya iya. Nah aku karo Pak Agus sih lurai plek wis dulur. Wis ngene. Bate. Ah iya ti bate-batene ben setiap tahun ditanggap to. Wis angel nanggap karo bate-bate. Wong iki kados kula ngaten iki kale tole selentem niki. Niki priantun Blitar ben ro bos khususnya piantun ngaglik iki tonggoku kabeh lho sing delok ngene iki lho iki sing delok tonggomu kabeh aku jane saiki meneh Blitar isin bos aku bos sebab e lha didelok ngono to diguyu didelok diguyu ora isin dagelan ku ya wajib diguyu mergo guyone wong nyenengne wong akeh eh jajal kowe didelok tonggomu karo anakmu diguyu anakmu terus piye karepmu isin lho dadi dagelan iki rasane bosok bos saiki yo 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 lha kok isih dadi dagelan lho aku ki nuwun sewu ning wilayah-wilayah kene kan apal kabeh aku nggih iki sampean sak mono yane apa Blitar itu luar biasa sebab apa wong Blitar kok do kondang-kondang aku mbiyen zaman aku neng Banyuwangi urung kondang bos bahasan aku pindah neng Blitar dadi kondang sebab Blitar duwe kecamatan jenenge Panggung Rejo
Oh, bening dhuwur panggung mesti rejo dadine kondang. Oh iya penontone akeh mesti dhuwe panggung rejo. Elek kuwi anganmu setemi. Lho tapi awakmu iso kondang ning daerah kene iki mergo lah kula pindah lho sakniki. Pindah Blitar mamane Rembang, pindah Blitar. Mane Rembang kula mboten lenten napa-napa teng mriku golek iwak. Pindah rene Bos Blitar. Surabaya enek tugu pahlawan. Tugu Monas Jakarta. Lah Blitar duwe tugu rante. Lho. Ngerante kowe wong loro. Iki diomongi, sampeyan iki tak omongi. Masalahe aku ki wong Blitar. Iya ora? Aku lho ternak koi barang lho mbindik ngenane. Lah Blitar iki kondang koi. Lah awakmu ternak koi ben iso maju carane piye? Ora maju. Mari ternak koi karep kuwi tak anu kolaborasi karo lele lah kok entek dibathok lele to kok iki. Dadi iso disetok. Ya kae yo aja mbok. Ngomong yo ngomong. Ngentut gak? Burimu bodho. Ngomong yo ngomong tapi yo perasaane digawe. Ya to iki. Sing burimu lho. Iki lho sudon wis sudon wis. Wis sinten bosok kowe iki. Bosok kiromu sing bosok. Kok ternyak kenyataan apa ya mungkin percil di hadapan para penonton tonggo-tonggoku sampai ngentuti sidan itu ya mungkin lah ini mambu apa ora mambu mulai kok omah mulu kok wetengku ya sok lho Mas aku lah wakmu yang ora jaga kesehatan kok ya iya sepurane sepurane yuk anu keprusut rada ngeden keprusut sasa niki nggih ngeten niki lho padang niku lagi munggah panggung niku arep nyanyi yo ngono niku ora lah piye jenenge sosok kene ngeden iki metu ora krasa nek niki kesane nembang riyen nembang niku lah nembang Banyuwangi niku sunane Pak Agus Ramas Angga sunane E coba kakak E baik kok sampean lagu ini sampean pariwisata sik anu baik. Dik. Sosok dhewe nek. Pakai pariwisata. Wes nyanyi, Pak. Suaramu kok gembreng ketrak kucing. Ngisin-ngisin kancane. Ngisin-ngisin kancane Pak kok lak nyanyi. Lah piye ya? Eh, nadane E sing enak kersane nembang tole reselenem. Oh iya. Asli saking Rembang, Jawa Tengah. Suwantene sae. Sak derenge teng Blitar entem mriko nggih pun kondang jane kula. Iki kondang. Penyanyi. Napa? Penyanyi apa? Lek napa-napa kula niku. Saged napa-napa lha iki saiki wis gawe horek lho, Bos. Horek. Umpamane iki Pak Agus gawe son. Iki jiko lambene tok iki sisa. Lambene kula niki dingi stil. Stil son horek pilih Pak oleh Pak Agus Mas Angga. Live perform Agus Audio. Let's go. Cangkem cangkem sitok iso digawe apa-apa. Saman tau tumon apa son-sonan mari ngono enek wedhus liwat. Nah, sem iso muni jajal son liwati wedhus le. Lho, iki jenis son wedhus 35 sampling nih sampling Pak iki Pak. Iki son cembuke wedhus. Son son muni jiedet wedhus teko sapi teko kirik teko. Piye le suarane le? Ayo to, iso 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 kowe. Aku audio. Iki wedhus e. Sapi ngono Pak iya berapa iya berapa kondang Pak jaran iya Pak iki cangkeme luar biasa Pak jadi iki kalau iki sampling ini pun dibetul teng Jakarta ngaten teng Indosiar niku lek lulus nggih di penjara iya ditanggap mbok kuwi aku gak nadanya e nembang sing enak le khusus gawe Mas Angga. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ini Pak Ben. Mau mulai pekerjaannya kudu diawali dengan bismillah. Iya ya Pak. Makanya diakhiri dengan alhamdulillah. Alhamdulillah iki penting Pak ngono iki. Ben uripe barokah, selamat dunia akhirat. Amin Allahumma amin. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sele'ah ah ora sangke. Kuwi ya bener lagune iki banyak tapi rasa nggo ah isin-isin iki kancane. Wis paling-paling enak kuwi. Selendang selendang biru sing ana ning pundakmu. Kulo menjing dipitek wedok, Pak. Luntur tanpa warna bekas ning kambingku. Selendang biru
neng pandangmu. Kok iso to? Iki lho belum njeng. Ila. Rapa balik neng tanganku hilang bareng rasa tresnaku. Kulu menjeng dipitek niku swantene wedok saman tak warai. Dadi lapor cara teman-teman niki sering nyanyi neng TikTok apa piye. Iki gulu menjing gile Pak, gile Pak. Sebab dalan angin saya sempit. Saya sempit. Lek saya ciwut, saya cilik. Ya cilik, jajal dehem lak gulu menjing ora dehem deheme piye. Nah, lak gulu menjing. Iki lho Pak, lagu apa-apa iso dalan. Iya Pak. Ya, gulu menjingmu jajal. Eh, surah-surah. Pak dalang temen. Jajal kok. Aku malah kok tekan sing temen ae nek blangku aku. Nek jajal kok ya oleh, tapi jane ya patut lho nyuarake limbok. Lah limbok barang kan wedok kan penak ya Le ya. Nadanya FF coba. Saiba. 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 Nyanyi ini aku melu awakmu ben lanang. Oh Saiba. Enak Pak. Cara sampean cara wedok ku mung ditekek ngene. Lah, ngene Pak. Ya, jajal tekek jajal. Kurang banter gitu kurang aku kurang sempit Pak. Wes arep pembunuhan kok gayane nek. Lah aku ora banter sampean lho. Akhire mendesak tok sampean akhire. Asem arek-arek umpamane karo wedok asli niki sak kalih umpamane kalih niki nggih. Nduk sik sowo ya. Sik 1 2 3 kowe milih sing ndi? Kowe milih sing ndi? Manut aku mbok pilih sing ndi? Wah iki sapa ireng? Pak suruh basa kawan. Kaliyane sone teng mriku mriku mriku. Lah iki sapa? Lah iki kok ana sono kok sono iki pake kok masalahe ngaten Pak. Niki kan kathah jomblo sing ningali. Kula namung matur mawon khusus jomblo-jomblo. Masyaruh bocah bening-bening kaya ngene iki. Ning aja didelok teko wajahe. Tenan aku. Delok wong wedok ku ya saka wajahe to Mas, teko cerenge, saka sunare. Lah lah sampean delok ngene iki teko apane Bos? Ya ayurane ya mergo saka wajah lho. Wajah. Suwi dalang wis suwi ora iso ya. Lho, saiki wong delok wong ampi eleke priyo kok wajah. Iya, maksudnya digeseng tenanan nih lho. Jenjang yang berikutnya iki lho, teko apa nih? Ya wajah no. Nih ngono jenjang selanjutnya teko batine. Alah, golek sing meneng. Meneng bisu goblok. Iki lho sing wedok ngene iki lho delok teko apane. Kok goblok men teko iki. Nak kula daringan bocor lan botene tiang setri niku teko kencete. Amit nusa niki lho. Iki lho. Oh kecet. Lah kencet iki iso. Wis ditenono lanang-lanangan lha tak omong iki. Kencet iki pokoke sing dekok. Ceking. Kuwi daringane bocor wani karo wong lanang ngono iki. Wah, lah sing dekok ya. Heeh. Ngerincing ngono kuwi. Ngerincing aja. Tapi lak cengkoke anu-anu kuwi kencete niki bembeng. Lah kuwi rabi, kuwi aja dirabi. Kuwi tas babaran. Oh iya. Tenan kuwi. Wong ber kuwi aku peneliti masalahe. Lah kudune lah, lah umpamane iki kencet iki kerowak. Kerowak rabi ten. Aja kenceng manis le kuwi wis penyakit. Lah kok salah kabeh iki. Aja tenan. Umpamane contone ya, umpamane contone iki sapa sapa sitok Pak, sitok aku milih sitok ae. Iwang. Iwang sing ndi? Oke. Kuwi sing lemu, sing lemu. Iki ya. Iki. Mosok sampeyan lemu. Ya lemu sak. Bocah cilik koyo ngene kok rumah sak. Sampeyan kok cilik iku terus sing. Lah iki lho koyo ngene lho bocah ayune koyo ngene, Nduk. Nduk Ayu Cahyu. Pareng asma sinten, Dek? Asli anu kepanjangan siapa? Iwang. Iwang sinten? Ardia Diwang. Ardia Diwang. Daleme pundi? Kalidawe. Kalidawe. Nggih. Poh. Oh iya gedhi ya, Pak jebule. Lah iya. Mas. Gedhian ndak saiki gedhi. Iso blengah-blengah koyo pedet celapan. Celapan bias kuwi. Adik Iwang. Nggih. Niki kan teng daleme Bapak Agus. Nggih. Yeah. Umpamane ning wilayah Blitar ini yang paling seneng sampean daharan apa? Daharan. Favorite food. Aja teko Pak Eko lutu. Aja. Apa ya? Aja kok kene.
Ayo apa-apa nasi sebar. Pecel. Nasi pecel. Lah bocah iki lak senengane sego pecel iki daringane ora bocor. Apik, Pak. Iki dijak piye-piye menengahi. Akhire wetenge loro mencret kaya. Ya sehat to, Pak. Umpan kuwi sayur sayur. Maju nduk nembang sing apik aja nganti ngising-isini om, ya. Duet. Om. Duet sama batang ini ya. Duet sama batang. Ya. Aku ya batang. Kemistrine ben nenek kuwi tak warai. Nadane lintang asmoro, sak lintang asmoro coba. Coba lho. Karo joget ya, Nduk. Jogete karo karo. Iya. Siang ban. Awakmu sik, Nduk. Awakmu sik. Ya. Awakmu sik, awakmu sik. Siang ban. Aja awakmu iki lho iki tak sik lho. Nembang aja, Nduk. Nano nyapa tau nano ini lagu apa tau lagu permen kok nano nano itu kan hiksas mentas dia lang bisa orang ngerti lagu belas ini wang bagus tresna mungkin naryo tembak sesat bucah kayak pentol rek kayak pentol rek piye tau gue ini menang lagi aku dulu suaranya iwang sih lah aku lagi telah uang bagus sama orang ganteng aku gue cakap pentol rek ayo uang bagus ayo. Uang bagus okay. Tresna mungkin naryo tembak sesetro neng batinku suantene say iya tapi lah digen joget niki anu bapak ten wah los ini jogetan sembarang sakit iya uang bagus tungtung dintak tungtung tangan tungtang aja suaranya goyah ora coba ayo uang bagus tresna mungkin aja bagus sesajrunin bapak bapak ini bapak tahu joget tuh bos lho kayak ada contoh jogetan sing piye ya kok joget dong bakul yang jogetnya kok bakul jamu paling gak awak mau memberi contoh jogetnya uang bak lek tungtung dentak ini langsung ini tek ini langsung lawang wedok ini uang bagus tres mungkin naryo tembok oh jadi jenglengane ngono kuwi drok roto aku gojek ya enteane enteane nggih eh dibuak delok kuwi dua ngarep ayo tung-tung dengtak tung-tung Madurana ya? Jelek ya ya uang bagus Nisa Bo. Delon pundakku. Oh iya. Uang bagus Tresna. Ayo tambo. Pundak esek ya. Pundak iki diyan. Pundak iki kecil. Ya ya ya. Angel ra ndecah iki diomong. Uang bagus Tresna. Sing belajar iki ning kene. Ngocah. Ayo bali, Wang, serius. Wang bagus. Wang bagus. Yo. Ora duwe duka. Kowe kurang ajar. Kowe kurang ajar kowe. Enek bapak-bapak iso mbokmu enek ning ngawur kowe. Ngawur kowe. Kaya tawa. Lah awakmu sing ngongkon. Ya ngongkon kuwi wong sithik. Lah dhewe kang ngelosen kok. Lah kene wis kadung seneng lho dilosne kabeh. Ngeten kowe tak dualne. Ngawur. Apa kene? Kodol ne wae awakmu dhewe sing dual. Kok rumah saku. Nembang mohon Pak, nembang sedikit mohon. Sadarenge mangke wonten sinden setunggal teng wingking. Nggih. Niku wis gereng-gereng, Pak. Iya. Gereng-gereng iki kesetrum ndas. Ayo nembang anu karo iki. Niki, Pak. Diteruske karo. Nembang sono to. Heeh. 3 2 1. Yo. Sing apik ya, Le. Oke. Sayang dalam cintaku padamu seperti bintang di langit yang menghiasi hati ini. Tenang, nggih. Kerlip-kerlip menghiasi di hati menjadi perhiasan. Terima kasih. Apakah kamu mencintaiku sayang? Aku juga mencintaimu. Oh no. Oh yes no. Siang pantoro ratri. Oh, yes, no.
kasih adik, luar biasa bisa duduk kembali Dek Iwang. Ancene ngeten iki kan sok ngobrol, kadang ngobrole nggih mboten sae. Nggih Mas. Dadi kersane sinden-sinden niki nggih diselingi. Saged menyelingi yang dinamakan di lho, masalah. Ya ampun. Ibu kakak sapa neh? Wah, iki menungso apa demit ora apa. Adik, kowe lujeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mak Cangi. Agemane enggal ngene iki. Iji. Nembe mawon iki wau nyolong teng wingking, nyolong tumbas. Nyolong tumbas, maksudnya tumbas. Panjenengan pantes sangat lho jeng ngagem ngoten niku. Alah saestu to, Pak. Ya, turu aku, Mas. Apa ene lho sih? Wis rasa biayarnya pok nang ngene. Lah kene iki dilempake kok iki ya paling gak bangga teman sebagai wanita. Adik, pripun? Menika teng dalemipun Bapak Agus. Bapak Agus. Mas Angga. Nggih, dalem menika tasih akuran. Memperingati apa? Kemenangan Indonesia atas Timor Leste. Tutup bal-balan. Apa Mas? Tasyakuran anggenipun Mas Angga terpilih menjadi anggota dewan. Muga-muga amanah. Amin. Bisa menyerap aspirasi masyarakat. Bocah kok iso koyo ngene iki anake sapa iki? Anake bagus to Mas. Pi dalem saking pundi to Mbak? Kula saking serengat mriki mawon to Mas. Paring asma sinten? Nyiliti. Lha kok gak pawenak to jeneng? Ben. Nyiliti. Nggih. Serengate pundi? Poluan. Siap. Poluan. Mau mampir mereka apa mungkin Mbak Eko? Ya, mampir. Maksud tawa-tawa mampir bareng. Ya mesti aku ning kono iki ya buka stand. Stand apa? Stand bakul. Bakul. Bakul kerutu. Pakan. Pakan manuk. Manuke sapa? Manuke bakul. Aja ngono kok sampeyan. Maksud iki manuk-manuk ocehan. Adik, nembang Dik, iki sindanane kene kok sindane Pak Eko mesti api-api nembang. Yo jelas to. Lah Kusuma Wardani sinden-sindene iki paling top. Sing ngajari sapa to? Sapa jenengan? Aku iki takon sapa sing ngajari? Oh, iki sampeyan. Nembang aku nek sampeyan mbok nembang. Nembang sing ngajar Pak Eko ben kena kanggo patuladan Ibu Waranggono. Leres. Eh padha dimirengne lek nembang nyiliti. Jare ini awakku ya sinden senior to. Ya senior to Mas Haki. Nembange apa campur sari apa? Ya campur telek ya iso. Campur sari apa gamelan. Ya iso kaya ngono. Ya maksud iki menyesuaikan. Paling gak iki penonton iki ya ora mung anu sepuh cah nom-noman ya akeh sing ningali. Berarti campur sari. Campur sari. Nadane apa nduk Cahyu? Rock nggih Mas. Rock. Campur sari kok rock. Ben. Lho, digarap sing anu si gerak. Ben. Terus ketukane Mas. Ketukane piye? Kuwe drame piye? Cek. Iya, iya, wis. Mas. Turun ana Mas, turun. Drame Mas, drame Mas. 1 2 Everybody. Weh. Good night. Good night. My father. Yes. My mother. Yeah. Okay. My sister. My brother. Yo. My Muna. My Saro. Terus, Mas. Ora sangge kipot, Mas. Ora sangge kipot. My brother. Jalamu drum tok to? Drum tok, Mas. Drum tok. Sik. Feel. Judule niki Trigo Try. Oh ya. Oh, Inggris berarti. Sik. Feel, Mas. Trigo Try. Trinogo trinogo sari ngilai lo jenang gadol sing nyanyi ayu nilo tulan awan-awan delo campur dari enti sawang kok panjane kok enak nilo dakelane telu kape lucu-lucu yang di sawang raine koyo asul masalah sudah sudah ngasuh-ngasuh kancane maksud iki pawak maksud pawane kowe masalah iki nyanyi ke yo ora godak niki benten lho kali sinden-sinden ngene iki A minor suarane iki beda lah kowe ora ngerti lagune nan sing trending satu apa apa sapal to Mas apa lah apa trek sing lagune nan sing anyar lagu iki apa sekti lho sekti lagune Basarnas. Lah kok lagune Basarnas? Lah ya ombak gede tak seberangi. Lah ya enggak Basarnas ora mungkin. Iya. Ya bener. Iya bener. Iya nadane Aminor. Aminor. Masalah iki nadane mboten kados lintu-lintu. Oh nggih. Ha. Ha.
apa Mas? Ayane kumat to arek bengak-bengok. Awakmu diwarahi. Tak idoni lho. Aku ki marahi awakmu. Ya marahi mbok biasa ra iso. Ribet bas tok, ribet bas. Ya. Ha. Ha. Ha ha. Lah dadi lak umpamine suarane vokal seperti ini nembang apa-apa Banyuwangi mesti penak. Iso aku nek iki. Nah, latihan vokal senang. Ha, ha. Coba 3. Aku nek bengi biasane gak ngono kuwi Mas. Aku oh no. Iki lho nadane beda. Iki lho. Jinden yo iso. Nyekel mic nyekel mic. Bareng-bareng nyekel mic. Nyekel mic kabeh. Iki lho. Iki lho iso kaya ngene. Ha. Coba ya. Lah wis penyanyi mesti iso. Eh rungokno tang batang rungokno. Iya ya. 3 2 1 yo. Gila penake koyo ngene iki lho. Penak. Dadi ora iso karo masak sing bojo yo ngorok tok to, Mas. Kowe masalahe kowe ora ro tangan. Iki lah gek sinden. Yoga yo iso. Pinter yoga. Ayo ya sebentar ya. Yoga delokan iki lho delok rungokno lah seniman kondang koyo ngene iki. 3 2 1 yo. Kulino masalah kuwi. Dene wis. Wis, yoga wis. Wis. Dalange iso. Aku iso no. Dalange malah iso. Dalange pinter karo awake. Aku sebagai pemimpin. Pemimpin dene iki lho. Ngisi-ngisi nilai gak iso. Dadi pemimpin iki kudu luwe iso timbang liyane. Pengarepe kaya-kaya kaya ngono kok. Mesti iso. Ngono lho. Pemimpin iki mesti iso. Aja omong iki lho jajalan. Ya, terus. Masak. Ayo 3 2 1. Iso apa to? Oleh ngomong apa ora to, Pak? Kowe apa iki iso ora? Iki lho contoh kaya gomu lho pinter-pinter. 3 2 1. Gone iso lho iki paling sak malah ra iso sebagai pemimpin isin ketua rombongan iki to piye to Mas iki delok tanganku yo 3 2 1 ora kenal asu ya tuku gawe ngene pas muru sampean kok ra iso iki apa to jajal kowe sing makili kowe aku Mas yo ayo 3 2 1 ya kok padha sak prana gitu lho. Eh tunggal lah aku diunggahne awakmu didukne lah nggih niki sing anu sentimen gini ya wis iso lho ngono kuwi bener ya gendang dut ya penak tak pe kendang dan tak ding tak ding tak ding iki lho dron dron ya gila dron Pak wongmu yo iso. Ayo loro. Ora iso. Kowe yo jale. Iso, Mas. Siti-siti ayo. Oke. Ayo jajal. De. A. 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 Ku malah koyo girek to iki malan. Lah kok siti iki lho. A. A. Ngono lho. A. Iki lho koyo koyo. 3 siti-siti ya. 3 2 1. Tangane. A. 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 A.
Nyapa usul diunjali gunung Anoman. Wah, pake kon wah ho koyo tok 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 during. Lah nyapa kok mbok kentongi? Ya jeng Sri Tanjung. Opo wis to meneng? Kuwi to dalah puyengan. Kuwi puyengan, kuwi puyengan. Ya mung sliramu sing iso jegal si minak jinggo Kang Mas Damar Wulan. Iya. Menapa pancen dengan saestu tresno kalian kula kalian nadi kula. Aku tresno ora bakal owah diajeng. Ya mung sliramu wong loro sing ana ing jero atiku. Cek anangi. Nek mangke ngertos sinuwun sapa kuwi? Sinuwun Prabu Minak Jingga. Jenengan saged dipun petani, Kakang. Pateni. Pateni. Kaya duwe tuma pateni. Aja nesu. Aku sing bakal ning ngarep. Napa panjenengan mantun ngadepi kalian? Raka Mas Minak Jingga. Aja neh Minak Jingga. Kang Mas Minak Jingga menika sekti mandraguna. Ora wedi. Otot kawat balung wesi. Wesine apa, Nduk? Wesine wesi waja tek yeng. Aja wedi. Ya mung aku sing bakal tresnani awakmu, aku mari ngene marani si Minak Jingga. Saestu, Kang Mas. Iya. Ya mung dina iki seksenana diajeng bocah loro sing paling ayu dhewe. Kang Mas, dapa apa tajane kuwi? Kang Mas Damar Wulan. Iya. Bubuk Kang Mas. Bubuk mata. Rung-rung bubuk. Lagi adem-adem. Ya, ya. Seksenol. Iji. Iki ku enek minak jigo ning kene, aku sing bakal nglakoni. Iji, Kang Mas Damar Wulan. Iyo ayo tap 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 Marmoyo iki.
Napa iki ora ngene. Lah Pak Jokri iki kok maca iso koyo ngene iki. Rodok seloyo kelakone. Iki bae suloyo ndase. Batinku sing nyusul sapa kok batang bakang ngene. Yo ora apa-apa. Koe bocah bagus. Minak jinggo. Koe bengok-bengok pencilan ana omah. Aduh, iki sing sijine kek dapok apa? Dayun, dayun. Dayun. Tapi pesen grab ta Mas? Demit. Salam ele. Kowe kok gawe helm. Se. Bojone gawe irah-irahan. Kowe aja ngisi-isini grup lo ya. Dayun, dawuh bose. Wak-wak ketekur, wak-wak ketekur. Ketekur wak-wak. Iki enek bocah bagus toko kene yo. Nggih, bose. Aku ngiler. Salah. Nyusur yo nyusur maksudnya ilerin saku. Hei kowe bocah bagus, aku kangaran Damar Wulan yo Damar Ublik. Damar Sasongko. Damar Sasongko. Damar Sasongko. Kowe bengak-bengok ana ing taman para lingga ana wigati apa aku ape ngetengi bojomu loro iki. Iyong iyong, kowe karwaku waito lan puyengan. Injes, sinuwun. Yo kene kowe ngetutke anakan kodok. Anakan kodok pripun ta? Nyantai, nyantai bro, nyantai bro. Batang iki kowe. Dayun. Hei, kuwi nyapa bakal kecap ning mburi. Wis sapa kowe? Kowe nyapa kok gawe helm yun? Saman tinggal aku ngegrab, bos. Kudune kowe ngerti kahanan bengi iki. Coba irah-irahmu sih ben kita abdi kuyun. Eh. Lek ayo. Aduh. Umume Dayun kuwi gawa godhong. Dayun iki blakonan goblok. Pusakaku Dayun, pusakaku. Godhong mesti kuning karo pedang atau supaya. Aduh aduh kuwi pusaka apa? Simur. Kudune godhong mesti kuning. Godhong mesti kuning goblok. Sing mbok gawa kok ira-ira karo entong yun. Entle niki bose. Kowe bocah bagus. Apa karepmu mlebu ana ing taman probol? Aku njaluk bocah loro kepe tak gawa mulih njaluk patimu wong loro. Aduh, yung. Dayun, Dayun. Adikku yo rame. Kowe sing ngerti karo aku yo. Apa sing dadi? Dayun, bosku epilepsi. Kowe adikku sing pangen tak tresnani. Nggih, bose. Susurku ceblok yuk. Hei, jadi susur mau tahu bulat kok digoreng. Fungsinya bocornya gitu. Jiji di moto. Cari lure suwek pinggire yun. Apa kui? Cari lure suwek pinggire yun. Kadung dilire enek sing duwe bose. Minat jigo. Kacang atom. Kacang atom. Campur kuaci sak plastik 15.000. Aduh goblok minak jenggo cowengoh anu ning supermarket anu enek bocah enom kok wani-wani yo bakal tak ora tarit blambangan kowe garwaku wae to puyengan to pripun puyengan kowe milih aku apa milih minak jenggo kula iki ngeboti sing tase enem sing tase muda tumaruna ingkang tase gagah Kang Mas Damar Wulan nek pancen dawane dawa mriko ning gedhe-gedhe jenengan kan. Eh nek ngomong dawa tekku kuwi bener. Mergo sing mbok tok Damar Wulan kok modele kaya sumbu. Sumbu ge ngebong buakmu kuwi. Ora masalah. Kowe sing ngadepi ya Yun. Apa kowe? Apa? Eh? Apa? Kabar kok apik ta? Iki musuh. Masa dibentake nek ngomong ngono kabarmu apik lho. Musuh, musuh. Aku dio. Musuh. Ya, titen ana kowe. Wis. Koe, aja wedi, wedi karo. Sampai musuhi aku titen ana kowe. Angkringamu tak urat tarik kali goro. Wani ya? Oh, musuh ana bos, bos. Lah kok ora wani lho. Lah kali goro. Ya ancam ngono tok. Tak urat tarik angkringamu. Damar Wulan. Nyapa? Damar Wulan. Apa? Apa? Apa sing aku wedi karo raimu, he? Apa mau kowe papari bosan 5 apa maju oleh. Ya wis ana. Ya ampun. Piye kok? Wani yo. Damar Wulan kowe mbiyen sing nulungi aku nalika aku disuduh kebo aku mbok tulungi banjur irungku growong
kowe tak unggahke derajatmu kene kowe rawani karo Damar Wulan. Apa kowe ora ngerti to Yun? Kowe ora ngerti. Jane ketoprak kocluk jane. Sopo sira? Sopo sira? Sopo sira wani rene? Sopo sira? Hi sopo sira? Sopo sira dang tadang kawe? Minat jingga, minat jingga, minat jingga ada pono. Soko jenggolo, soko jenggolo, kowe wani bakal tabrasto. Kowe sapa, kowe sapa, wong elek kok mari rene. Kowe sapa, kowe sapa, kowe sapa ning soko ende. Aku sapa, Mas? Aduh, yang jenenge dhewe lali lho. Kowe abdiku sing banget tak tresnani. Aku Damput. Dayun. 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 Aku Dayun. Kowe lagune iki lho. Aku nekmu nyanyi kurang apik. Suaramu kudune kaya aku. Kowe ndangao sedih lho. Mangap sing ombo. Kosok becek kok iki. Damar Wulan. Yen pancen kowe wani gonjak karo aku wae to puyengan. Sing dadi mungsuhmu ra ono liya mung aku Minat Jingga. Iya. Yen kowe kepengin. Kowe iki dadi apa? Kowe iki guyu le dadi apa? Yen kowe kepengin bali slamet, mulih slamet. Kowe njaluko sepura marang aku ya jabat. Ora iso. Paiko. Aku nyapa kok elok-elok nih. Sampai surat darah lho, Pak. Surat darah lah. Iki surat darah. Ndak roh surat darah ndak ya bagian. Iki ra ngerti apa-apa sebab e duite bengi iki wis entek. Ya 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 ya. Aku wis paham. Aku paham lagi. Aku paham lagu iki. Eh, Damar Wulan. Yo. Saiki garwa aku mbok boyong. Yen pancen kowe satriya pedap-pedapi. Ayo tandingono. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Lurah telu nyapa to? Tandingono Pak Mudin. Nyapa tandingono. Budal dina iki sapa sing bakal meneng ana ing tatanan Blambangan. Kowe aja dadah saka aku ya Yun. Nggih, Bos. Yen nganti ana besete kulitku. Mangke penjenengan kula utane. Kowe daging nambani. Nggih, Bos. Sing atos-atos Kang Mas Damar Wulan. Sing atos-atos. Dong. Cekap klorin, Bos. Kowe maju dhisik ya Yun. Hai! Dur. Aja nganti kowe wedi Yun. Lah kok mundur? Eh. Rono lho, rono. Kembangane ya maju. Kok mundur kuwi ngopo? Diwani ora ta jane? Ora wani ya, Bos. Tanding ngono ta Yun. Masa tiba dadak nganggo ngono. Damar Wulan latihane gini bojone dhewe. Damar Wulan katarak. Awak tono kaseken. Lon. Belo kuwi ruyong bar mati aku Dayun. Waduh, waduh, waduh. Apa ini? Apa ini? Apa ini? Apa ini? Mas? Kuwi pusokoku sing banget. Lagi, lagi kulit. Pancen wedi, dhewe wedi wedi tone kuwi. Gone dhewe ya gedeni sak ngono kuwi. Teling-elingin mas. Wes paham. Iki apa? Pusakaku royong bang. Dah. Yen mangkono kowe manut karo aku apa ora, Heng?
Ya gini, no yang tanganmu cak bagus. Tak kena yang tanganku sebab aku dikeiki. Loh, ini piye tau ceritanya? Aku serah kuat lho kowe. Loh, bener. Kowe adikku sing tak kresna. Aku serah kuat. Ya gini mbok meneke gamanku marang damanmu. Pancen tak weleh nih, ben kowe kalah. Aku arep melu GM. Kita ya dendam to. Dendam. Sampake dendam. Awas kita. Aku ikhlas yen kowe melu GM. Aku arep melu GM karo drama enggak suka. Drama suka matamu. Drama suka. Suka. Drama suka. Aku njaluk sepura ya Cak Bagus. Yen ngono tak sepurani Kakang. Sesuk-sesuk aja ngono kuwi neh. Yo tak balekne ning awakmu. Yen pancen kaya mangkono matur nuwun ya Cak Bagus. Yo kalah sing bajingan kae. Wae to puyengan gawonen. Gak mah aku ya nek kan. Aku mergo wis duwe bojo sing banget tak tresnani. Sapa? Sapa? Wae to njeblug. Sapa? Iki. Lah iki kok iso damai iki piye? Ya damai. Damai iki kanca. Hei, delok engkas awake dhewe ngadepi pesta demokrasi. Iya. Beda pilihan aja nganti medhot seduluran. Bener. Beda penemu tetep bersatu, beda pendapat ayo menjadi masyarakat yang hebat. Contone kaya masyarakat ngaglik. Contoh ngaglik yang sangat luar biasa. Apa pura enak? Cok tenan aku. Awakmu bar mangan opo? Jak momo. Hei bose GM mbok lolong ngene ora dijak malan. Hah? Bose GM. Kasi jak. Melua, mau wis izin aku melua. Melu piye? Sesuk rai. Kowe sesuk rai. Kowe ya rai to. Iya. Walah padha raine banter-banter. Niki dalu pancen kelompok semayanan. Ini memang kula niku kekancan suatu sebab hari ini yaitu ulang tahunne Pak Eko Presdianto. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Pripun? Ulang tahun matamu. Iki ulang tahun nek iki. Hei, jane ulang tahun. Lahirku ki Mei saiki September. Mei. Lah iya, Mei iki ra mbok ulang tahun saiki diulang tahun iki. Lah. Lho, dijokke. Wah, disirati banyu tenan tak ora. Kok tak manut mantai kok. Ulang tahun mboten napa-napa. Wis dintuti sirati banyu. Bodoh gak Jawa sih. Wujud perhatian Pak. Kurung. Nembang sih nembang iki awet dewi ning kono. Weh, kowe penak ra resiko. Weh tau tak gian jeneng sembarang-barang lho. Iki lho api iki, api awet dewi iki kerukunan iki lho. Kelir-kelir. Kerukunan Pak, awet dewi sementing kerukunan Pak. Ini kan kerukunan Pak. Matur nuwun Pak ya. Wis diwangi matur nuwun Pak. Eh, modele lho. Tapi ya to. Modelmu. Sok seket-seket gak enak. Lah mau jare piye? Ngapun akone ra iku lho. Kowe iki paling ora iki ngene iki. Duit gelem nyumbang, duwe ilmu gelem mulang, duwe tenaga gelem rewang. Lah ngene iki kancamu kerja mbok susul wis ngibadah. Ibadah ibadah lho kene nggowo anak bojo mangan gone kancil tek 75. Wah. Lah ngono kok yo mbok bahas bareng. Wis ora usah dipikir to. Oh, 50 gak 50. Eh, sing api awake dhewe tetep menghibur. Wong sing nyenengke wong insyaallah besok disenengke genti. Bener. Kok iso ngerti ngono ki piye Pak? Ngerti lho gumun aku adikmu. Tak idoni lho. Aku mesti ngerti lho, dhewe kok iso pinter ngono lho. Aja meneh kok kowe aku disui awore ora ngerti ya. Tak pinteri bolak-balik. Lah pinter-pinter sing ngomong kakang aneh. Apa terampak gue kan mumet das gue pun pak ini toprai pun biar dilat lacengaken tetembangan mak oke dapo apa musik gue mau nganggo apa ada loreng-lorengan ini pak mataku iki piye to mas nyapa iki lho nyapa aku ya rono tak pindah pak iki mau ketoprak sampun saiki sampean nyanyi njih gantos main musik pak. Oh iya cantik to ya pancene anu berbakat lho pak niki wis kerja apa eh kowe kerja e aku ra ketang bayaran entuk sego pecel tok e marem ayo to pak ayo pak ayo nembang mas sing anu Mbak Liti ya niki lho sing nembang duwe niki nembang lha nggih nyiliti le sanes niku lho presiden mah saya pur masuk gawe kaget masuk ngaget-ngaget si kancane to mas
niki orkes anyar. Niki palapae pedhot kali. Iya iya. Caranan caranan carane carane di caranan caranan carane carane di Cetok. Kita ini kesemangatan dok tukar drum ini. Lagu apa bur? Lestari. Selendang biru. Selendang biru. G. Hmm. Hiung hiung hiung. Apa apa? Lagu ini selendang biru. Iya iya. Wes kene apa apa? Ya. Ya terus. Yo. Main apa? Main apa? Jadi jaluk main apa? 41 apa? Ya selesai. Dicoba dulu, Mbak Puri. Cek digandeng nih ya. Encik nih, Pak. Eh, po. Awakmu selendang biru bisa po ya? Eh, cumeneng. Eh, po. Ayo karo po. Rungsung, Pak, iya, Pak. Halo. Mati Mas Miki, Mas. Ora. Coba. Ani. Hei. Isih jajal mau. Urung diam sini kok iso kesungsung lho. Iya. Yo, para hadirin sekalian, masih bersama musiknya Indonesia. Ada yang bawa bass, ada Cak Percil, melodi ada Cak Joglidik, dan juga sebagai pengedram ada Jogludu. Pengedang ada Cak Selendem disertai Mbak Puri Ratna dan juga Tong Idan. Iya toko sopo? Tetekmu. Siapa? Tetekmu. Po. Po. Kuwi dudu Tong Idan. Siapa iki? Ada. Masih bersama musik Indonesia. Selendang biru untuk anda. Eh awakmu ndak anu MC-ne dikenalne no. Saya sendiri sebagai MC Nyilitinya Indonesia. Yo, ya. Bareng-bareng selendang kenyang untuk penyanyi riwari loh. Selendang biru untuk anda. Niki pun komplit kok. Sak durunge tembang-tembangan ternyata panjenengan Mas Klitik Kluthuk anu kuwi ngedek.
ngendang barang kok yo iso. Niki pun gak ada grup niki. Kula niku kan ngeten to, ketingale niku kula kali Mas Klitik, Mas Kluthuk iki mboten gabung. Kula teng griya niku mesti tukaran. Ning omah rukun ngono lho. Mas ning omane ku rukun damel grup latihan malam Jumat. Mas mantun yasinan niku mesti latihan. Nyapa? 50 enek to. Kaya pada kuwi ya dibahas lho. Iki sebenarnya aja iki rukun niki. Nggih. Terima kasih ya. Nggih, matur nuwun. Muga kali sing sampe kula kapan-kapan insyaallah panjenengan. Nggih. Iku aja lho pengen jeneng lagu niki. Pirong kresek kula beto niki dereng medal. Jeneng lagu apa? Apamu kok engkres. Jeneng lah arepe nyanyi apa laundry. Suwun-suwun ya, Kang. Wah, ngeten iki jenenge keguyub rukunane seni mati, Mas. Nggih, ngeten iki. Hebat-hebat hebat. Mas Litik Mas Kudu direwangi dandan rias kaya ngoten niku bot-bot elek ngebot ning kale. Nggih, kale kancane kok. Ya nggih, nang ngeten iki pun marem-marem ne ati kula lho. Nggih. Macan. Mbah Lurah lungguh ning ndi? Lah nyamuk kale Mbah Lurah. Mbah Lurah ning ndi lenggah? Mbah Lurah. Yo biasane iki Mbah Lurah. Mbah Lurah, 50. Ya apa ta? Kok pagah 50. Mboten, ngeten iki ben marem penggalihe. Mong dongane mugi-mugi Mbah Lurah amanah. Amin. Yang menjadi dewan mudah-mudahan bisa masangga mudah-mudahan menjadi wakil rakyat menampung aspirasi masyarakat besok iso dadi pejabat sing ditresnani masyarakat. Amin. Matur nggih Pak Eko. Terima kasih Mas Kluthuk. Mas Litik. Siap. Mas Sir. Nggih, suwun-suwun. Liti. Nggih. Mas Slendem. Nggih. Yo yo yo. Nggih Pak. Sareh-sareh waton kula. Kendelaken Pak. Yo sak jengkare Mas Percil, Mas Litik CS. Tiga penyanyi naik di atas pentas satu lagu yang indah lestari. Terus setengah lali. Terima kasih ya Mas. Yo. Wae etopel wong lakan golek ngomongan. Niki bocor opo Mbak Yu pate pindahan. Satu buah lagu ya lestari niki pundutan sing kudu dipinangkani mawon sing ngersake. Engko Mas diaturke lestari oleh Rangel Mia and Anifatul. Monggo dadoske ya. Berwangi sembih
kanugrahan dene ora mung Cak Percil ning uga ana Mas Klitik, Mas Lutuk. Ya sing tanpa kanyono-nyono panjenengane ya kepareng nenggani malah ya nambahi napa niku gayenging swasana. Ya mengko disambut ning goro-goro sak terus ya, Nduk. Ya saiki mbaleni awake dhewe nggone nyangik limbuk, aja nganti ninggalke kamaspaten lali karo gustimu. Ayo tak dereke lagumu yung. Ayo bareng-bareng ya, Nok. Ayo kaya ngono. Marah